sing tak suwun. Ya. Sak bajute ngurmati jumenenge Cak Komet lan Cak Yono saka Bojonegoro. Yo dihormati kanthi lagu Aja Dipleroki Mas. Monggo. Dados. Ya yo. Ya yo. Ditinggal kapribaden ngati murah Berkote keindahan Moyo sing Eling berkompo Aku budaya Bangkene bener kandamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Cak Yono Cak Komet. Alhamdulillah. Pinanggih seprono seprene iki kok ming angen-angen tok. Lah nggih. Ming mresani dateng YouTube. Wah, Alhamdulillah. alhamdulillah sakit kelakon ketemu. Lah niki nggih dalu punika saged panggih teng mriki alhamdulillah seneng sanget kula. Nggih, kowe aku sik apa kowe sik to jane? Kono ya ora apa-apa, kene ya ora apa-apa, penting ora lali. Ora lali piye to? Kono gak kadung ngomong aku lali raja om. Gak, wis to nek kowe pengen ngomong ya omong sik. Kono sik. Kula riyen apa Cak Komet riyen? Prayoginipun panjenengan rumiyin. Lah ngoten lho, aku sik kok lagek kowe. Dadi aku nek wis bosen kowe engko genten ngono lho. Kok bosen piye to lagi ketemu kok. Kaya nek wedokan iki. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu nika Pak Jumbo napa Pak Sis nimbalini? Pak Jumbo Siswanto. Oh, Pak Jumbo Siswanto. Pak Jumbo kali Swasana. Tak tapuk lambimu. Kuwi jenenge asma iki Narya Japa. Iya ya. Jumbo Siswanto kuwi tegese ora ngerti kowe. Sampeyan ngerti ta? Gak. Lah nek ora ngerti ya takon. Pripun kabaripun dangu mboten panggih nika Pak? Alhamdulillah. Pun paringi bagas kewarasan. Amin weh. Sehingga dinten punika dalu punika saged sowan teng mriki wonten Kecamatan Jambu. Kecamatan Jambu. Dalu punika weh wayangan sedalu nutuk. Nggih. Dalange dalang kondang. Sindene ya ayu-ayu, yogane jek num-num ketok pantes ngangge blangkon, ngangge surjan jan ketok pantes. Kompake nggih ngoten. Kula nggih ngertose teng YouTube riyen. Oh nggih ngaten. Kula ningali nika pas tahun pira nika, Mas? Tahun lali aku pas usum tikus kae dadi Wah, ngonyek usum Yen tikus. sampean ini nak ngalong mbono dalange ora usah kok dalange kondang ngono ora Ora usah. Kondang. Lho, kowe ora ngerti kondang. Sakniki nyun sewu jenengan tangklet kalian Pak Jumbo mawon. Nggih, nggih, priwe? Pilih pundi? Kondang napa laris? Jenengan milih kondang napa laris? Kok pilihane kok abot kabeh. Abot lho Pak niku. Ora kondang nak kula milih laris, Pak. Lho, Ora ya. kondang penting tanggapan lancar dadi Yo, para penting- para sinden para karawitan SPG menika saged Mengko tak tapuk lambemu lho. Hah? Iso enek SPG iki apa? lah mbok ditangkletke karo kanca-kanca niki to. Niki- SPG menika saking tembung nggih menika Satrio Pagebluk Eh, SPLG. Oh nggih nggih. Wes, SPS. ngawur karo mas aku kok. Aku lagi ketemu SP SPLG. Apa niku? SPLG. Niku Satrio Palebur Gongso. Palebur Nah, Gongso. Wah. Jadi Satrio Panglebur Gongso. So, nggih, tukang gawe gong. Tak wapuk nisan tukang gawe gong iki lho. Palebur. Ya palebure tegese iki kabeh iki mumpuni ngono lho. Nggih. Nggih ngeten lho Pak nggih. Nggih. Nyun sewu, Pak. Nggih. Panjenengan teng Jambu menika ampun kaping pinten? Kula sampun kaping sepisan menika, nggih. Nembe sepidan iki. Nggih. Lho kowe guyumu kok ngenyek lho Mas Lah aku. kok kaya sampean kaya wis Lah nggih to sampean lho. piro lho. Loh. Jenengan tangkat kali masyarakat Jambu. Kula niku sampai saking bola-baling ngriki. Nggih. Dalu niki kula mboten bayaran. Lho, Weh, bengi iki engko Iki bonus bengi iki. kowe kanggorene ping pira to? Anggo ping 5. Oh ping 5. Aku Bengi kan iki ngomong, nek wis nanggap aku ping 5 gratis satu kali aku ngono. Mula sampean nek pengen laris nggih ngoten ping pindho gratis tunggal, Pak. Lho yo
Lah nek kene ra apa-apa lah yogane ya ora mangan to iki kok Lah iki marketing. ping 5 kuwi engko bengi iki nyarutang. Nyarutang. Lah aku engko piye? Lah mulane sik tak pikir iki piye ngono lho sing awakmu iki. Nah aku no los. Kok kowe dhewe nek aku tak mulih. Ora kadung tekan kene. Kok kadung teka kene. Ya paling gak iki acarane apa ngucapke apa lho ngono. Karuan acarane dalu punika acarane kitan nika Cak Komet. Walimatul Khitan. Walimatul Khitan ingkang dipun khitanaken menika Adik Fathan Maulana. Fatan Maulana. Nah, nggih, Fatan nika tegesipun cerdik, Nggih. cerdas. Maulana nek tembung saking Arab menika Maulana artine menika yang melindungi atau sebuah pemimpin. Nggih, sebuah pemimpin cerdik Mulane- yang melindungi. Nggih, mulane dongane Mas Fatan Maulana Nggih. mugi-mugi njing ben dados pemimpin ingkang cerdas, ingkang Amin. cerdik. Nggih, Amin. ngoten nggih. Nggih. Kowe ndongakno apa karo Dik Fatan? Dongake. Sampeyan saka kono saka dendalem tekan kene iki arep ngopo? Dadi iki Nah. wis cetha Walimatul Khitan, sampeyan mesti lek duwe. Tak dongakno muga-muga Dik Fatan iso ngabekti marang wong tuwa. Nggih. Iso mikul dhuwur mendem jero anu asmane wong tuwa. Lho Lho, iki cek sehat dipendem iki nyapa? dongane ngono bocah iki piye ta? Dongane ya sing apik-apik to. Dik Fatan kan lagi badhe sunat. Ya. Istilahnya menginjak dewasa. Nggih. Lho, ngono didongakno ki sing apik-apik. Oh gak iki nanggap kiai apa nanggap dagelan? Kok nanggap kiai apa dagelan dongane iki padha ambek dagelan ki padha. Ya ngono lho. sampeyan iki arep ngewehi apa ngono lho. Oh padha. Padha. Gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Sapa ngerti nek wali liwat, Wis mau liwat rono mang wali apa? walidi mang to. Kok iso wali iki lho. Sing mbok maksud ki wali sapa? Kula Mbok wali apa? ya wong sing kemanten. Oh, alah. Mugi-mugi kula dongake sapa sing anu? Dik Fatan Maulana. Depatan Maulana dados tiyang sugih. Allahumma. Amin. Amin. Alah, Wis donga cukup mugi. Dongane ngoten niku. Nggih, Donga kok trimo. Aos. Teka aos ning penting. Penting. Iki ya padha tibake. Lho lah kok padha Lah piye? donga kok mung donga muga-muga dadi wong sugih. Lho, iya, Kuwi donga capopon. Kuwi donga yang anu efek. Wis sepemikiran to karo Pak anu kene, Pak. Kompak kok awake dhewe. Kompak. Jenengan dongake nggih sugih. Sugih. Sampean dongakne Dik Fatan, Muga-muga sugih. ya ampun bocah ki ra tau dadi guru ketoke. Lho, piye, Mas? Ya paling ora didongake muga-muga Dik Fatan ki dadi bocah pinter. Lho, pinter wong ki nek pinter ki migunani ngono lho maksude. Ora mesti. Kok ora mesti lho. Sampean teko kene, Pak Iya. Dalang tekan kene. Heeh. Kabeh ki tekan kene kan ditanggap nganggo duit. Lah sing duwe duit ki wong sugih apa wong pinter? Wong wong Nah, ya bener kuwi. Sugih kuwi penting, Mas. Sugih penting. Ngono, Penting. wong pinter ki malah bahaya. Kowe ngerti wong sing bobol ATM ya? Kayak Iya. wong pinter apa wong bodoh? wong pinter. Wong pinter kan nek bodoh mesti kesetrum ndase ya ora? Mula Iya, tapi- hati-hati. Berarti upama acara ngene iki sing penting ki wong sugih. Sugih. Nek enek apa kekurangane anggaran berarti sing nanggung Disokong danane karo wong sugih. Lho ngono. Mula terima kasih kepada Bu Rahmawati. Waduh lah cangkemmu lu ngantek berul kaya naga. Lho kudu ngono. Matur nuwun kalih Bu Rahmawati. Bu